Iku perintah agama ngelinono ning donya mung sedya berantawakal yen kepengin besok munggah keluarga Wah, pur areng. Saya. Yen wajine rasa direke wis wajine padha direke akan wis rumandang ayahe sembayang tetapi wajib kowe pangeran ora dadi rakae agama limang waktu kudu tansah dijaga ati sing rumah asing rumah dina kowe sampurna yen kerja Putri. sayang sing ada pindamu Aku. Putri. Matur sembah nuwun sampun dipun aturaken pepiling Mas Petruk Mas Bagong. Manut dawuhipun para kiai sing jeneng salat niku paswot kanggo ngunduh marang kabecikan. Nggih. Wonten donya nindakake kabecikan ku ya dicatet amal sing apik. Nggih to. Ning kanggo ngunduh niku kabeh kudu nindakake salat. Mila yen wis ngaku agamane Islam ya kudu salate sing jejeg. Nggih to. Lali-lali den elingno mergo wong salat niku yen sing ora ikhlas niku malah rumangsa rekoso. Nggih, saestu. Ning nek eling karo kewajibane malah rumangsa dosa yen ora nindakake salat 5 wektu. Nggih. Ning nek kula pitados nek piyai mriki agamane ya kuat, budayane ora ditinggalake kok Mas Petruk. Saestu, Mas. Nggih. Lah wong pripun? Nek mirsani situasi niki pripun Mas Petruk? Wah, entene mung ayem tentrem, Mas. Nggih. Nyawang piyai mriki niku ayem tentrem ketok banget nek kerukunan itu tetap nomor 1 wonten mriki menika. Nggih. Lah sing ora rukun men pripun? Lah nggih. Lah wong piyai budaya niku rak ya mesti nengen kene gotong royong to, Mas. Saestu. Nggih. Gotong royong lan subo sintong niku tetep nek piyai kang budaya dibonjeni tenan. Leres, nggih. Niki enten awala Mas Petruk. Nggih. Saking Bu Winarti Kas FC, Kianem Surata Fans Club. Nyuwun jenang gula Mas Petruk. Oh, nggih. Jenang gula nggih. Niku ngelingke karo mantene nggih Mas Petruk. Nalika rekoso ki biyen sing ngancani sapa? Aja lali karo kawitane ngoten nika. Nggih. Sapa yung sing arep disuwuni iki langgam jenang gula. Aku nyuwun tulung karo Mbak Eka Prihatiningsih utawa Mbak Eka uget-uget ben pinarak ana kiwa kotak kene nyedaki Mas Petruk karo Mas Bagong. Monggo Mataram. Yo Mataram. Turun. Oh yo. Lara Baik, Kak. Yes, yo. Alhamdulillah sowan panjenengan Ibu Tini kagungan kersa ngunduh mantu, Mbak. Mas Fajar kali Mbak Novi. Sampai arep ndongake apa romantene?